Sepiro gedene tekmu, Prof? Aduh. Sepiro gedene luputku. Ah, padha dilebur ing dina riyaya iki ya, Prof. Durung-durung kon wis nyandak tekku gede, kurang ajar kon. Oh, ini lho. Wani karo wong wedok. Enggak. Rumah sama apa wong wedok mbok tungtung ngono, Wani kon. Kok kon ngetungne? Iya ta Mas Teh? Maksudnya nyapa kowe? Ora, Prof. Sepurane, Prof. Gedhi. Wong wedok iku seorang ibu. Lapo kok Mbak Lucy mbok tungtungno, Oh, lan kono ngetungne. Lah kok larang ngimbangi kecur. Kurang ajar. Kurang ajar. Tungno. Loh, Deng, kowe tak biasa ndasmu. Iki nesu malah mbok jokne. Nesuk nyanyi kuwi ora nesu. Iya, Mbak, sepurane. Rumangsamu apa, Aku mbok ilok-ilokno tuwek wis macak kejawen ayu-ayu, apa meneh? Tet. Nyapa? Jangkrik. Apa? Tangan-tangan berdosa awakmu iki. Gelem kancane lek dipisui. Aku kan Mbak Lucy meneng tok lho. Rumangsaku wong kok rumah nun sewu, Bro. Lancang. Ora lang. Tet. Asem tet. Untek. Sik alon. Ya. Mbok kira aku wedok apa, Ya sepurane. Mbok kandhanono lek wayahe ngene aku cek ro. Aja ngono awakmu kancane kesabapan. Kok iso? Aku seorang wanita. Ojo mbok nyek-nyek kaya ngono ya. Wanita wadah nitip senjata. Apa? Balenana? Wanita wadah nitip cinta. Cinta bersama. Enggak, bukan cinta. Yang terakhir, Wanita yang sebelumnya cinta. wadah nitip senjata. Senjata apa jelas no? Senjataku boding. Aku boding, aku. Nggonamu paling ya kaya iko mang apa? Panganan kene mang lho sing diuntel-untel budel apa? Budek jumblek. Bundek Jumbek. Gumbek. Gumbek. Dumbek. Paling ya mek dibuka terus melaler ngono paling. Tibane dhek percil ngelaler. Oh, Ngono, sing anu Wani. mato, janur mato sing. Nggih. Oh iya. Ayo, wani kono katene karo wong. Enggak. Aju, tuman. Jajal. Iki lho. Jajal bukaan. Tak buktekno diarani aku kok bujukan. Iya, ya. Pertama pancen kengkeng. Krek, Boy. Nancane aku lak momet mikirne. Aku lak momet mikirne. Sakmene iki lho tak percil. Iki lho. Sing mbok bangga-banggane iki sakmene. Oh. Ndak. Sakmene iki. Ketoke kegedean ndak sebas. Ono agenmu kok kemetamu terlalu merah wong. Wah kok kono lho aku dilane kono wawu ae kono. Lah cene tekmu yo ngono kuwi ya. Ya apa ora? Heeh. Ngono ae. Ya sepurane obrok ngono nesu. Ah sikat tenan wedok. Wani. Wani. Sabar. Lah ngono nek mau kok nek kancane dilane kaya ngene. Sabar lah. Aku ya dadak kok kene nyambut gawe mbolane kok tak biacok. Sabar sik sabar to, sabar. Aja ngono to, aja ngono. Probo iki dulure dhewe, Mbak Lucy ya dulure dhewe. Nek dhewe kuwi nyapa? Ya. Napa nggonamu kok mbok bathok dhewe lha apa, Ha? Wani kon karo wong. Kowe karo aku. Ngono carane, Apa? Lanang apa? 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 Wane ngono. Ayo. Apa? Alah kowe wong lanang lho. Wis aja tukaran kene. Kowe lek kowe digelut Probo kowe yo kalah. Makane kowe iki duwe cangkem sing ati-ati yo coba ayang ae. Biar kowe. Iki ajene keluarga blender iki. Teruske Mas. Ayo. Ora diterusne bos. Wah, kowe tak wong mudun aku. Lah nyapa kowe nyapa? Aku wong mudun.